Cepokat sambel enek wae ora ya. Enak ketok ya ro masak oyek. Lho, iki enek resek laras gedang ning kene iki sapa sing nggo ning kene iki? Pas dalananku meneh. Oh, jangan-jangan tonggo sebelah ku ya. Orang ngejar. Balik ngerono lah gen. Sak netek resek. Ben balik meneng omahe wong iki. Wong kok jahil men lho. Karo tonggo ra capek. Tak kene apa? Ayo sak ponakan. Arek nendi ngene iki. Lho. Aku kok motorku kok enek apa-apa kan sopo sing wae iki. Oh, alah. Iki tangga kono kuwi. Oh, titan ono. Ora tak. Bos. Kok sekon iki kene lho. Wong enek. Sok nek kene titan. Iku resekmu yu. Dalah resek kok iso. Ngene iku motore wong ngarit. Arep nyapu sor jambu kok ono kae perang-perang dina ora tak saponi. Seseke oke. Lho. Lah kok kelaras gedang ki ning kene iki. Bangsat tonggo iki. Balik karo lah. Ya kok aneh-aneh lho gawane rene neh lho. Balik karo neh lah. Wong jahil metakil wong. Aduh, Bener tak kek neng ngarep omahe wonge lah kene. kok iso wonge malah rene. Angklek nggo resek nah iki. Waduh, wedhus. Oh, ditenono kae. Malah digobarek nang aku resek iki. Ngajar. Kene kapok. Wong ora ana karo. Lah yo lah. Terus mulai. Oh, aku tenan karena apa? Tenono. Remet aku kae. Oh, dies belek. Kok ijaran. Hales nih. Kok iso sampah iso kok dengar lawang. Oh, terus tenan kok kayak gitu. Sampah iso beruk ning dengar lawang kene iki piye karepe. Jam jembleng aku ngrasane. Wong kok karepe dhewe. Tenan kok beruk ning omahe dhek sing jero omah. Apa? Wong kok iso terus Iso tak jembrek kan memang metak iki. Nek mungkin iki musim mudan jan. Masa Allah apa iki? Kok rasa mosok tonggo sebelah diuncal neng kene. Kok ya aneh-aneh men wong kayak gini. Jan wong metakil tenan kok terakhir